sawerane dikelempakaken Mas Her. Ya. Nyun sewu nyun sewu. Nah. Jan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ah, iya no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu pepundenku dalang Pak Anon Bijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh, ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, kepala dinas, ya Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora isa disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana lalaten Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang kliwirane wadene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun. Ya, terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya, ngadeg yuk. Ya, mie sedap selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tas. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Iya lah iya. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Heeh, wis buka nek ya kitabe. Iya. Esuk cik ngerabekne Parto Kromo kan. Rapine Parto Kromo. Iya. Ya, mangga. Cundamani. Ya, terakhir dik niken spotono to, spotono. Ayo. Bumiak ora kelangan gamelane. Monggo dik niken. Selamat pagi, Kang Mas Raden Akbar Syah Alam Gaib. Dikei goib barang. Sik oke dengeran. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Apa ya, Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Apa Sragenan? Nah, manut. Sragenan apa Banyuwangi? Apa pan? Alah pan nih kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho. Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae, gamelan wae ya, Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke, oh.
Gelo. Jaremu ketek akeh Banyuwangi nek kene gelo. Iya. Ya wis gelo wae ya. Seraginan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit. Napa semutan? Kram. Keran tenan to. Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? anjang-anjangan. Kuwi to blong-blongane. Iya. Yo, gelo seraginan Mas Arya. Yuk. Ning endi nggonku goleki patah-pati kapengin ketemu senadyan adoh tak parani among nuruti karepe bareng saiki ketemu kawilunga ninggalake aku kaya sing nyandal atiku loh konetes nalesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja Cekawi kelati aku ora bakal goneli Ya. kaya ngene lakonku biyen ngapa kok ndedak katamu yen pancene ditinggalke gawe kalah ati salawase Asa berata ning ngendi nggonku goleki patah-pati kapengin ketemu senajan adoh tak parani mung nuruti karepe hati bareng saiki ketemu kawilungan ninggalake aku kaya sing nyandal atiku loh konetes nalesi pipiku
Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih. Yalah, gur melet ngono tok. Ayo pelak panggah pelak ya. Yo. Kedeptos mak aku nyawang setiamu ya selendang biru Pak adalah panah janjimu selendang biru nyuwun diningane dandang gula Mbah Targun. Lon-lonan gara-gara Mas Gareng. Kota Solo semboyan berseri Sragen asri yen Klaten bersinar lamun Wonogiri sukses Boyolali tersenyum Karang Anyar tentram yakti Semarang kota Atlas Sukoharjo makmur bersemi iku ngrobokan lamun nganjuk sembuyane kota angin simponi Ponorogo saben kutha duweni semboyan masing-masing jenenge asma kinarya japa kuwi wujudake pandonga kang diaplikasikan ya ta kanthi sarana mujudke kata-kata utawa kalimat
kang wujude semboyan. Ngono, Dik Petro. Heeh. Wah, ngancik gara-gara Mas. Heeh, iki jam piro iki? Jam 2 pas manut jamku. Wah. Ya. Ora usah rampung esuk-esuk, mergo iki tengah kutha. Cedhak karo masjid, aja nganti nerak kirok. Lah kuwi. Apa tahu? Tahu mbiyen. Ya, sing lontolan dhisik, mengko langgam, terus bangsa gedabikan mengko, ya. Pelak. Aku kepengin Mbak Sri Wahyuni Pesek ngaturke uler kambang dhisik, ora ketang sak uler kambang ning pelok. Oke. Ya, uler kambang yo, Sek. Ya. Akeh men to fanmu, Sek. Ayan. Ya, nggo mukadimah ning season goro-goro, ya. Kok mboten slendro mawon. Wis pelok ganti suasana ora iso. Oh, ngoten. Belajar nggih? Oh, ora apa-apa ajar ben apik. Yuk. Ngapunten Mas, suarane telas. Santai wae. Iki lho tapi kuwi enak, Mbak. Lanjut.
Masih dalam rangkaian HUT Hari Jadi Nganjuk ke 1087. Dasare kota angin. Kota angin iki jadi maknai nggur angine sing gedhe nanging nulato sifate angin. Sifate angin kuwi piye, Truk? Angin kuwi nyerambahi ya ta. Ning panggonan sing ngombo kang sarta panggonan sing cilik utawa panggonan sing rungsit. Tegese maknane ya ta wong-wong Nganjuk masyarakat Nganjuk kudu bisa manjing ajur-ajer awor sapa wae bisa tepa slira tata krama ditengenke. Oh ngono. Ayo. Dadi kumpul karo wong dhuwuran ora ngisin-ngisini, kumpul karo padha padane masyarakat ya ora rumangsa dhuwur. Oh ngono. Heeh. Wah, angin iki sifate ya apik mau dijupuk filosofine. Ayo no. Ya, maksud iki engko bek ini kan gubom gue terakhir. Mas Heru. Sowi ora duet Mas Heru. Ya ana permintaan lumantar nawala Kang Tumibeng Pangkon. Ngapunten menawi wonten permintaan-permintaan mangke sing boten saged kula aturaken mergi menika kula aturaken sanes wekdal menawi kula Metro Kalih Gareng wonten laladan sanes. Mas Gareng Mas Heru kok Mas Gareng. Ya, selamat subuh. Wah, urung nggih. Wayahe sahur. Wonten permintaan menika Sida Rondo. Ya. Hah? Arep Dewi ya kena, karo Mbak Ingkar ya kena. Oh, duwe ra melu to? Ora melu. Oh iya ya. Ora ngemake ora apal. Iya. Ora usah isuk-isukan njaluk sepat. Oh iya iki mau uga dirawuhi kadang-kadang WMC Wayang Mania Community matur nuwun. Ya. Kali bubar sinem mawon. Lah, Ayo yang kene ya. tuwunyo bubar sinem ngeblak ngono. Sinta Penggar sud jajal. Ya. Wis monggo kersa. Sinta ayo sin. Ayo. Ojo to kok niken to. Engko nggo bom. Ya. Ya. Sida Rondo Pak Kabeh. Terima kasih Mas Heru niki samerane dikelempakaken Mas Her. Ya. Nyun sewu. Nah. Jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ayo no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu Pepundenku Dalang Pak Anon Bijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya buhan, kepala dinas, ya ta? Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora iso disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana laladan Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang kliwene wedene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun. Ya, terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya, ngadeg yuk. Ya, mie sedap wis selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tes. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Ijo. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Wis buka nek ya kitabe. Iya.
Sesuk cik ngerabekne Partokromo. Rapine Partokromo. Iya. Ya, mangga.